Satu hal yang perlu diketahui dulur kene masyarakat ini penuh dengan pertanyaan tentang dirimu. Apa itu? Ya toh Bu, sapa to nikan tujuane nikan apa to? Nikan iki piye to? Tipe lelaki idamanmu piye kan? Cocok ta Bu? Tepuk tangan. Pokoknya Pak Puh ngene iki jamanmu. Tipe cowok itu. Nduk kan? Salindri Jawa Timur. Laki. Gendeng. Selamat malam Pak D. Ya Nduk, piye apa kabar? Alhamdulillah aku urip. Ya Allah, kayak krungu-krungunan jare sampean wis almarhum. Ya biyen umpama aku kelakon. Berarti mati suri no. Ora, umpama aku kelakon mati ora mungkin nglayat, Nduk. Lha nyapa? Sik kowe kok. Ah, tak panak dasem kok. Iki kanggone pakmu asem iki. Kok iso ndongakne aku mati saiki lho, malah sing tuwa malahan dhisik kudune. Aja buka kuwi ngeres aku. Lah ya. Kok sapa sih sing ngomong? Wet-weten to aku ki. Iya, muga-muga panjang umur sehat selalu. Saya tuwek, saya iso ngomong, saya akeh rezekine. Mas ya wis ora tau payu, ya ta? Ndak, Mas wis biasa anu to, akeh generasi penerusnya sampean ngono lho maksudnya. Yang namanya orang seni kan ada pasang surutnya. Ada pasang surutnya. Moga-moga sampean ya selawase dadi wong seni. Amin. Selawase dadi wong gendeng ngene iki. Sampeyan nek ra gendeng ra dibayar lho. Ya toh? Kantong bolong ki mesti ki MC-ne mesti lek sampean. Ora mesti ya. Lak dong waras. Engko lak dong gletak ya golek liyane. Iki carane apa? Kan ki mau sampean ditimbali Bu Warni Suwarni. Kae panjenengane Bu Suwarni. Sing gawe tesmak, Nduk. Tesmak ki apa? Tesmak ki kacamrot. Kacamata. Wih, duwe gawe mantu. Sing nggih kacamata ki loro lho, sing sitok nggih klambi pink, sing sitok nggih klambi ireng. Sing ireng. Ah, sing ireng. Lah. Iki jenenge Bu sapa? Bu Suwarni. Ibu Suwarni. Su ki wis ngarani Endah. War ki ni. War iki lho. Lah iya kan nene. Lah ya apa warni? Su Endah war ki wani. Torok bengi ki. Ngono ya. Ku nekakne awakmu ki brambange turah. Iya to kok brambang. Jurakan brambang gawane 2 kilo nggo nanggap awake dhewe turah blawah. Mulane brambange Bu Warni ki deloken kok kene ketok metingin. Endi lho brambang iki? Ya nang gudang to. Lah kok ketok metingil? Mencungkul sakti aku mengpah mrene nang gudang. Brambange Bu Warni ketok aku.
Ya didoakan semoga sehat selalu, panjang umurnya. Iki sing dadi nganten jenenge Mbak Eka dan juga Mas Wahyu. Mas Wahyu. Apa tegese Meka? Menika. Lah ya Meki menika. Lah ya menika nganten wedok. Ya menika. Menika menika. Angel Menika kawin. Piye to ya wis jare kon ngartekne. Mbak Subasa Mbak. Untune iki lho, lah kok tanganku mlebu nek lambene ora maksaku. Lah apik untukku apik. Mbok druwek enek catetane langsung e. Walah bonmu semene kandhut. Bon piye ta? Ya apa ya Wahyu. Oh gak mekamu apa tegese menika? Menika ingkang kawin. Ya, kawin ki tegese menikah. Menikah. Wahyu ki jodoh. Terus. Wah ki wah. Yuki Hayu menika sing kawin wah Wahyu ceritane ngono. Oh ngono. Padha karo nikan wah ngono. Angel wong tuwek iki panggah angel. Angel arep bongko. Arep bongko angel. Asem. Ya ngono nebang. Ya. Aku tak ngaso ya mengamang. Oh jangan. Kamu di sini tuh ditanggap itu buat ngancani aku. Ini mantannya ini nanti dipanggil ke sini ya. Wajib. Wajib. Wah, menikah kawin wah Hayu. Nyanyi. Gatel po. Enggak. Tak mau. Ya iki mau tipet lambemu. Ya engko dikira aku najis muga ladah napa bangsa 11. Aku tuh cantikan kayak gini apa cantikan dibuka sih? Aku takut loh nanti kalau dibuka itu ISIS gitu. Bentar. Kenapa? Semua itu berdasarkan fanmu. Tanya pada mereka. Jawabannya pasti jujur. Dibuka apa ditutup? Yang dibuka apanya? Roknya. Selendangnya dibuka. Jangan malu aku. Kenapa? Masih kecil, gak bareng. Ya. Masih di bawah umur. Nanti di bawah. Nanti semua terpesona padaku gimana? Gak masalah. Nggak raya retak buka ki lenganku ki lho. Ngapa? Sakson. Ya ora apa-apa sing penting pose awakmu ki arepe di model piye sing seneng karo awakmu sing ngefan awakmu aku ora ngira ora nyono wis saiki gedhe kaya ngono ae. Ya, terima kasih. Aja ngono aku wis ora iso apa-apa wis. Terima kasih. Wis aja sembrono. Kita tuh sudah ada 20 tahun kita nggak ketemu. Anake dulurku lanang Supono wis aja macem-macem ponak aku dhewe. Ya, kamu tuh sebagai apa Pak Pohku ya? Iya. Pak Pohku. Zaman aku cilikane melok bapakmu kaya ngono. Zaman cilikanku mbok dusi. Ya ta, aku pas ditinggal ambek Mamah Wiwin ta, aku mbok mii barang kaya. Aku mbok dusi, kamu besok Pak Poh nek wis tua kamu tak dusi ya Pak Poh ya. Kowe iki kan biar ki tanganmu trigis kok agar petho apa-apa mbok jebol ya aku mbok dusi brindil. Brindil ki apa? Brindil ki ana rambuté. Apa nih? Oh, saiki wis ndak ada rambut. Wis ora ono. Oh, wis ora ono. Dalam Dongakno antarane putrane Mbak Warni. Biasane dongamu ki mandi wis dikasihani wong akeh. mandi soalnya aku kan cek bau kencur toh. Belum bocah perawan ki mandi. Iya betul. Kenapa kamu? Urung haid maksudku. Oh iya, cara wong lanang ki urung akhir balik. Iya. Urung balik dadi Dongane mandi. Dongane mandi apa meneh cek paut ya. Cek paut. Semoga sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, semoga Momongan
semoga cepat diberi momongan. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Wis. Satu hal yang perlu diketahui dulur kene masyarakat ini penuh dengan pertanyaan tentang dirimu. Apa itu? Ya ta Bu, sapa to niken? Tujuane niken apa to? Niken iki piye to? Tipe lelaki idamanmu piye kan? Cocok ta Bu? Tepuk tangan. Pokoknya Pak Puh ngene iki idamanmu. Tipe cowok idamanku itu iki dijawab sing jujur apa sing ndak? Sing guyon apa sing ora guyon? Guyon apa jujur Bu ya? Mesti kayak Pak Puhmu iki. Sing penting seni. Ya. Wonge seni. Terus wes ayo ndak nyanyi monggo. Lagune mawon apa Mas? Nyanyi. Lagune napa Mas? Lagu. Iya ya, heeh, wes kuwi bae. Nyanyi. Tipe idamanku mah wis gena ta? Guna. Anu Mas monggo Mas nyanyi mawon langsung mawon nggih. Anu lelaki yang pakai sofle. Yang pakai soflan. Oh terlihat auraku. Sudah. Kenapa kamu domplong Mbak Koh? Ora ndom ngatur rambekan kuwi sak sore wis glepot e. Oh. Niken. Iya. Aku jan kelingan cilikamu biyen telu dulurmu ki sing wajahe padha meng kowe iki. Sapa ae? Badi, Heeh. Wulan, Heeh. pungkasan dirimu. Kowe bocah telu ki wis ora prasaku padha ngono aku kelingan. Iya, kuwi ngono dulur kandungku. Lah, iya kok. Siji bapak beda ibu. Ngono. Tunggal saka Bapak, bapak. tapi beda ibu. Beda ibu. Ning wajahe mirip kabeh. Mirip sing tak gumune kan kuwi. Heeh, kabeh ya seni. Seni tur dasare mentes kabeh. Aku biyen ya gedang 1000 tunggale kae jaman. Sapa? Cek panjenengane. Lah ya sapa? Nang gedang 1000 ning saiki aku pindah Nganjuk. Lah ya sapa? Kowe jere ya arepe pindah Nganjuk. Sapa? Awakmu. Sing takon. Kok iso aku arep pindah Apa? Nganjuk ki omahe Ora sapa? belani aku. Sik ta sing arep pindah Nganjuk ki sapa? Aku saiki ning Nganjuk. Sampeyan saiki ning Nganjuk. Oh ya, ya muga-muga Ya. langgeng ya. Awet. Awet ning Nganjuk ya. Mampir ya, Nduk. Ning alamatku ya Ning ora. endi? Nang nggonku tak Nganjuk endi? tak ampirne alamatku ya ora cetha. Lah ya jenenge ngendi? Nganjuk endi? Ya. Mas Trip. Gonta ganti. Oh, salah. Ning endi? Nyanyi gah. Nyanyi monggo Mas. Nyanyi. Gah. Anu, mantene Mbak Meka karo Mas Wahyu. Naik panggung ya. Aku najane wis cuapek lho, Dik. Kowe iki aja ngono. Nek tak bandem Demi iki. kecintaane masyarakat kene. Kowe iki mesti karo aku mesti cendolo. Ayo. Kowe engko mangan rambanan. Aku asine nek pomo mlebu kene sedeng kok. Kowe lak pipis aja ning kono. Pakai tamu Sapa sing pipis? Lah ngopo Lah kan ndodok? pipis. Wong aku ngadeg kok. Oh tak kira nganu Mbak Meka. Mbak Mekanya di mana? Ya, Oh, ayo iya. Mbak, sini Mbak, karo Mas Kok Wahyu. sepate aja jaranan lho, Mas. Oh, mantan nyerok jaranan kebo giro. Sepote monggang, tung tak tundang. Neno, nggih cangkemmu lho, Pak De. Cangkemku bubrah Oh, nggih cangkemen ae. Iya. Bunda boleh ikut kalian. Bapak. Oh, adik aja. Bu Warni mawon kali Mbak Meka Ayo, Mas. kali Mas Wahyu. Mas Wahyu. Ayo adik sini adik. Ayo toh. Sini agak tengah sini. Wes Mas, wes munggah. Wes, ya ini. Op. Gitu tau kali ya. Ya. Dimulai
Iki nang kene lho ya. Aja sembrono enek papo kowe tak sentik. Tak jotos. Ayo. Ki matur gane Bu Warni. Kok ngerti mulih kok gawani Brambang. Nggih, Brambang, bawang kali lombok nggih, Bu nggih. Nggih. Arep bakar rujak nang omah. Iki pinaringan Ibu Suwarni. Ibu Suwarni. Rama. Monggo dilanjutaken. Oh, ndak iso ya, ndak iso ya. Ibu Warni asli mriki nggih. Oh, asli Ngawi. Terus teng mriki dolan berbisnis Brambang sukses menetap nggon kene. Bu, carane amrih sukses niku pripun? Resepe. Lah nggih mesti kerja keras. Ya bener jane. Resepe ben sukses kerja keras. Kaya to? Aku. Watu. Sing atas Ya atasan. yang namanya kerja keras itu kerja tanpa pamrih. Oh, ya. Nggih, mugi-mugi sehat selalu nggih, Bu. Mugi-mugi awet le momong anak putune. Sampun puas napa dereng nanggap Mbak Niken? Sampun. Nggih, pon. Urung. Arepe pamitan we. Lah permisi sampun langsung dereng iki lho. Dereng saestu. Niku wae kula pun nyanyi 4 lagu iki tapi, Bu. 1. Oh, setunggal nggih. Wah, gare teng mriko wae teng Kediri pun 4 lagu nggih. Matematikane pinter iki. Ya, ya. Itu angel. Aku sing goblok ra tau mlebu. Ini namanya Mbak Alin. siapa? Alin. Alin, kelas Baru lulus SMA. Gede aku. Hah? Lah, Apa aku paling ya gede awakmu kanginan pendak. Aku nenggarai cilikanku kakean vitamin enggak. Ambek mbok kuwi vitamin sembarang-barang dilebok. Ya salmon, terus ya ikan kakap, ikan lele, ikan cumi. Kabeh dilebokne. Kakape kuwi lho sing marai gedhi kuwi. Kadang iki blutu barang tak Blutru. Kok butru? Ya kuwi pokoke. Iya, ini udah lulus SMA. Oh, baru kemarin wisuda itu ya. Oke. Kapan menikah? Aku arep takon kuwi lho. Kapan menikah? Belum. Masih Oh, kuliah. belum. Oh, udah punya pacar? Belum. Oh, belum. Ini jomblo niki. Iki jomblo estu. Menengo. Iki Joko. Ken, mbok tawakno ra doyan aku ra iso kene lho wis. Apane ngono? Tegese wis ora enak semangat. Wong wis kepala enem. Lah nyapa? Lah jenenge wong biasanya nek sing tua sing lanang ki biasanya nek entuk bojo tuwek ki entuk bojo enom ki malah anu lho stabil apa jenenge? Stabilitasnya Meningkat. ngono lho maksudku. Iku kuwi traya bener wong aku disumpelne wis ora kenek lho. Apane sing disumpelne? Semangat lho wis ora ono. Nah iki jenenge Mbak Meka sinten? Mbak Meka. Kula menika Mirip Meka ibuke Wulan ya? Setia. Apa? Meka Wulan Setia. Oh, Meka Wulan Setia. Kalau niki Mas Wahyu Nyawang nikan ngono bocah. Lah ya piye to jenenge? Nyawang kami domblongan lho. Wah. Padahal tak duwende. Kaya itu. Mas mesir aku ta Mas? Aja wis cek cilik ora pareng. Lah ya ora Bocah maksud iki. cilik. Oh ndak Mas iki Mbak aja duwe rasa cemburu anggap wae aku ki adik. Ini masih PAUD, Ya, masih SMP. PAUD, SMA. Wah, Aku lho wis munggah wis pas lulus dhek ing SMP. Saiki SMA wisan. kok awet men. Mas Wahyu sinten? Ya Mbak Niken, Wahyu Irfani. Mas Wahyu Irfani. Oke. Oh, ngwasi ne. Ya bene ta jenenge Mas Wahyu ki nanggap Mbak Niken lek ra diwasi terus piye? Jek cilik ora oleh. Ada permintaan lagu nopo Mas Wahyu, Mbak Meka, Mbak Alin kalian Bu Warti. Bu Suwarni. Bu Ibu Suwarni nopo? Apa? Lagune. Jilbab putih. Aja ta. Apa kae?
Lagunya apa Mas Wahyu? Oh Setia. Kowe kait awan kemang kok Setia terus. Wul, oh gak dadi. Wis muga-muga langkung dadi sesutyane ngatine. Amin. Ya. Setia sing nyanyi versi Mbak Niken. Inggih nek Mas Wahyu lek Mbak Mekane napa? Sing nyanyi Nemu. Terus nek Mbak Ali napa? apa? Aja tali kutang, nggo tali kutang. Tali kotang nek wong kae. Apa? Sandal jepit. Rungkat. Sempak kemamel ae. Apa kan? Sempak kemamel. Apa kuwi? Enak lagu kae. Lagu nyiptakne tapi rong dadi. Monggo napa? Apa? Nggih rungkat. Sempak kemamel. Rungkat. Oh, rungkat. Wis nyemoni aku. Ibuke napa? Selendang biru. Nganu. Selendang biru Setia. Terus karo rungkat nemu. Akeh men petang atas ya, Mas. Satu lagunya 100. Nggih. Jenengan teng mriki joget nggih? Wis pokoke ndampingi nganti rampung. Turun apa? Kan ora ujar ora kaul kena buwani. Mbak ini kan munggah panggung tak dampingi nganti Mbak ini kan mudhun panggung. Wih ngono. Ujar kaule kaya ngono kuwi. Nggih ta, Bu? Nggih. Kula sing peke wong mengke. Aku ndak iso joget nek ditunggoni. Lho ora apa-apa kowe ra joget meteng nggon kene iki ra masalah. Penonton wis puas. Ya. Oh, enggak, bukan penyanyi. Ikut band. Oh, ikut band. Band apa biasanya? Sekolah sih. Oh, band sekolah. Berarti kan penyanyi ya? Itu bandnya ada skrimnya enggak? Ada skrimnya enggak? Krim itu apa? Yang Kalau es krim. Ya. Ya, Ya, enggak jadi. Saya di kelasnya Mas Jus itu loh. Wah, alah sus. Oh, alah, dia kelas. Tebani ya Allah. Layak action. Akeh pacarmu. Layak guyang ada kelas. Aja gelem. Ceweknya akeh. Aja gelem. Wah, pacare kakek. Ya, Malah kowe playboy to sus, Ya kabeh-kabeh kok. Allah. Malah nangis e. Katanya pacarnya dia cewek apa cowok? Cowok, astagfirullah, nggak boleh sus. Penggemar Rusi. Bes, iki loh Mbak Alin, terima kasih banyak buat Mbak Alin. Cita-citanya mau jadi apa? Perawat. Perawan? Perawat. Perawat. Oh, perawat apa? Perawat. Bayi. Klinik kecantikan apa perawat? Pengennya buat klinik sendiri. One sitok wae. Ya diamini ya, semoga Muga-muga sukses. berarti kudu sekolah sedur-durnya ya, amin. Buka klinik nang omah dhewe to. Sok ben cus suntikno wis ora bayar. Apa enggak cus ae. Tenang Ya, terima kasih Mbak Amang-amang, Alin, pucet sayang. Mbak Meka, Mas Wahyu, terima kasih banyak. Sing dereng Bu nyanyi nggih Bu nggih? Sukses. Nyanyi nggih Bu nggih? Bu Warni. Minta apa? Oh, Mbak Niken aja nggih pun. Pun marem nggih. dhisik. Ayo foto sih Mangga Mbak dereng. Ken karo Bu Warni Nggih. difoto. Gawe kenang-kenangan. Kayak kok mangape lak mung guyu lak klebon. Ki Mbak Meka kali Mas Wahyu foto. Japit Mbak Niken yang tengah. Ayo. Ya. Ini ya. Ladane ya kono selfie. Iya Mbak, nek eker-ekeran ndek polsek apa piye? Kok suwimen rumah Ayo sakit. kae. Action. Bune radi mriki napa nggih? Sudah. Wes. Lah raket mau. Aku ya seneng ngene iki. Iya. Sampe ndak dijak to? Aku ndak ngelek-ngeleki. Moh wengko najis muga ladoh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Wes Mas. Iya. Wes. Iya.
Terima kasih Mbak, Ya, terima kasih Mbak. Mbak Alin. Ya, Bu, terima kasih nggih. sukses. Nggih, nggih. Mas nggih, Wahyu nggih. sukses Teng mriki ya. mawon Mas, teng mriki mawon Mas. eh. Nyanyi dulu ndek sini ya. Yuk. Ayo, Cek balita, cek Ya balita. ya Cek Balita kok Ah. ngapa kok ya. Cek balita. Ah, Nggih, nggih, ya, nggih. terima kasih. Brambangnya nggih Bu nggih. Alah. Disiapne. Kok- Ora aku ki guyon Mbak nggih. Guyon nggih Mbak nggih mboten. Nek Heeh. perkara brambang mboten Mbak mboten. Mboten saestu brambang mboten nggih. Mboten nulak ngono tegese. Mboten nolak. Oh. Nduk Ken, Salam. kanggo mengobati rasa kangene. Iya. Dulur-dulur Nganjuk yang tepatnya wonten Ngrami Pengkol nyanyi sesuai dengan hati nurani. Wes lah mau. Urung ya Bu ya. Wes lamunan wi mau. Duh, kamu lak jalukane kae. Ya. Saiki menyanyi bukan atas permintaane tamu Asistenku penonton nyanyi sesuai Mbak hatimu Putri ndi? curahkan gon kene ning aja kelingan sing ora-ora lho ya. Ketoke muni sut ndi ta? Oh lagi lah. Napa Pak? Sinten lho? Lagi pendak minggu ulang tahun kok. Sasi pisan ulang tahun. Niken. Ya. Ucapan selamat untuk mempelai berdua. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ya Nduk ya. Sinambungan sanes wekdal kaya kanca-kanca diaturi rene kabeh. Iya.